Mandralir puspiturun tiuping samirana kungas gandaning sekar gadung mangambar jagat Ibu Bathara kaya mengkene rasane wong kang kepengin diladeni priya kang dadi idamanku. Raden Gatotkaca paduka wonten pundi Raden? Endang Sempaniwati pasrah jiwa raga Raden Gatotkaca kula tresna dumateng paduka Raden, kula badhe swita nderek Raden Gatotkaca. Rikala semana Endang Sempaniwati kang wus wonten madyaning marga ing batos arsa ngupadi Raden Gatotkaca. Kocap kacarita ingkang sampun amapak kepranggul wonten ing madyaning marga. Nalendra Giri Gadasar bertek-bertek saka katup. Wah, kok ana wanita ana kene. Putri sapa sliramu? Tak krepeki putri. Ayu ngambar sangku sumo ya tel mawur madu bronto togok lan kuwi milu wonten apa Gus? Wah, kok kaya-kaya ana bejaku kok. Aku pripun? Napa Kang kok mandeg iki? Yen ora kleru iki kok. Akal ana tengah dalan ngalas ora ana kiwa tengening pradesan kok ana putri kan mongko ayu kok. Pak koyong get-geti kuwi kena wong tenan momen dedemit
iki ketoke ayu ning jan tuwa ya Kang. Matamu sing siwer. Yo kena kae iki jan ayu kok. Ke ambu dhewe tekan kene. Kowe mambu apa Kang? Iki wangi ora. Aku mah mambu. Minyak duyung. Minyak duyung ki apa? Tak takonane Gop. Sapa kang dadi jenenge kok ana putri ayune ra ilek kaya ngene? Nggih, sing alus nek karo putri. Ya Gop. Diwarai Gop. Piye lho? Amen karepe dhewe kok. Wis gedhe tuwa kok kon marahi. Sing lamit. Ayo. Ayo. Dit. Iki kok kaya no putri kang endah warnane. Sapa kang dadi aranmu putri? Lan saka ngendi pinangkamu? Nuwun nyawa-nyawa jimat. Paduka menika sinten? Wah, Gop. Suarane Gop. Lanjut. Mak perempengati kuwalah. Kaya ngono kok urung kapak-kapak. Iki urung kok kecek kaya ngono ra sembodo. Sopo kang dadi aranmu? Ana tengah alas kok dhewe tanpa kantha tanpa kanthi. Injih. Kepareng matur wonten ngarsanipun paduka kula menika Endang Sempanawati. Sapa kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Kula pun Endang Sempanawati. Gop. Buyur aku, Gop. Buyur iki. Kowe do ngalih kono. Ah pripun? Sapa to Kang? Lho, ana bejaku iki malah ketemu sing tak idam-idamke. Iki Endang Sempanawati. Wow. Wah, es kocer iki. Aku golekno udut kok. Teng pundi sing adoh? Jarum super. Wah. Bocah kok ayune kaya ora sisip dewa ngenehi jodoh karo aku. Aja tenan. Paduka menika sinten? Endang Sempanawati mangertiya. Aku ratu ing Giri Kadasar. Jejuluk Prabu Kala Rumyana. Prabu Kala Rumyana. Iya. Nyuwun pangapunten. Kula badhe nerusaken lawaga dhisik. Aja kesusu. Dong alian sik. Iki Kang yo alian. Engko dinjen saka kono kae. Karo mangan-mangan, karo ngemil-ngemil. Weh. Delok saka kene. Endang Sempanawati. Wonten apa? Ngerti pancen wis tinemu jodoh. Awit nampa sasmitaning dewa, aku bakal dadi ratu. Bisa nyekel panguasang ratu lan kondhang sak indenging jagat yen iso nggarwa putri keng mangka putri kuwi aran Endang Sempanawati ora ana liya. Weh wis ana nang ngarepanku. Tobat orang duga ora ngira kok lelakonku malah kaya mungkin. Sinuwun menawi paduka menika ratu nyuwun pangapunten. Kula dereng saged paring wangsulan bab perkawis menika. Lan kula mboten mangertos. Sinuwun. Wah,
kowe ora usah perlu ngerti lan kowe ora usah wedi marang aku ya iki calon bojoku kowe nek gelem dadi bojoku dadi prameswari ana ing Giri Kadasan tak mulyake uripmu nyuwun pangapunten nembe mawon tepang ketemu wedal menika kok kula malah badhe dipun pundhut garwa kula mboten saged sinumeh aja kaya mengkono wong wedok kuwi nek arep kepengin mulya golek ratu sing sugih kaya aku apa penjalukmu bakal tak pinangkani ayo kowe manut ya wah nggonku ngangen-angen wis suwe kene ketemu saiki ana kene manut kowe tak boyong ana negara Giri Kadasan mboten nyuwun pangapunten kula badhe rasaken lampah mau kok dhisik batobat gek tepung saiki kok wani ngemek-emek wah Aiden Kang mulai cawot jual cawi kan wis meneng wae lho kanggo nek njeng reka-reka kae Gustimu wis dineng kowe wae kayu gomri kayu gomri neko jalmo wong ayu tenan kaya ngene kok terus kae Kang wis seneng wae gelem moyo kowe dadi bojoku ayo iseng kaya manut ya lancangmu kuing mangsi Togo Pantalono payu
aku tresna marang sliramu Endang Sempurnawati. Dawuh aja ngasih entek sabarku manuta kowe tak boyong ana Girika Dasar. mboten kula mboten sudi mateng Pak kowe banggamu sepira yen jenenge putri ora manut karo aku ya apa kelakon tak rudo paritobat. Ayo aja Ojo mlayu abjur sorot lintang kumedhep titi sunya madyaratri lumrang gandaning puspita karena ning budyanira sang Dwijawara mrengeng lir kumaraning Madubrata rikala semana Endang Sempaniwati kang saknyatane binujung ujung dening Nalendra ing Girika Dasar Prabu Kala Rumbyana senajan to munggah ukir tumurun jurang Duridaya-daya mlajar kapiyandhep rikala semana
senajan to kontrang kantringan genyo lumajar endang sempaniwati dasar putra ing pertapan pandan wangi ageng gentur tapanipun bisa anuwake pangaribawa gara-gara eka bumi duwi sawatri gunung catur samudra panca taru satpangunan sabta pandita astotawang nawa dewa dasaratu candraning guru-guru tangising bumi kelawan langit tangising bumi lindu sedina kaping 7 kathah para mina kang kasatan warih lemah blegak kathah satu kang mati kapenrang telu tangising langit udan barat salah mangsa gunung tarung padha gunung lidah taun pating calorot dedet mangkara-kara kawacandha dimuka kinebur kinocak gambira loya sang Bathara Gukang Presa kawontenaning Ngarcapada sigra netesaken tirta panguripan tirta kamandalu cinutat wonten Ngarcapada jumeglur pindha gundala sasa gundala gelap sasa sewu padha wae swara kang jumeglur amuk ngormati mijiling perpat Panakawan kang gegojekan ana ing Araramba alon ariris
pinangkane ro ing ngendi lan sapa kang wengi wis ngaku mumpung durung palastra sia-sia boyotanku lak pawarti iki dosa muka ratu enga lengko ndrawasi kowe gitu nah iki mau iki kok ending banget ya macul keseron rondo dadohke ngene lho peka banget iki tadi keden sithik dadi dhuwur ora apa-apa Truk ning kowe iki cok pinter balik ngono cok ngedhedheki wong pirang-pirang diwangsuli kang garing ya wangsulane sone kidutane nata Prabu Rama Pancawati kekasih Bambang Sanggana iya iki Senopati magang anyar awak mami
prapta ningsun dinata Rama Wijaya kinanigas morden toji laran wana wis nungkula ingsun bondo dawasi tenan iki karang penak tenan iki kok malah ora keganggu ngakek-ngakek dadi cetha ya ora kemo kuwi ya ora sampe kok iki kemo kuwi diteri udut menyan dimpak angel tenan ora apa-apa ning kok suarane rada lumayan ya nek kaya aku kuwi ten jinise rada apik ah suara ora usah kemaki rasa deling-eling sing ning kemau wis tak peseni ora ana wong nyuwara ateges kowe wis iso alon-alon dong ya kadang ngendikane kiyaine iki kudu semeleh aja kemrungsung truk ora aku tak seleh-seleh tak sawang-sawang ngangge jingkatan sapa ayo ya pernah kadang iki madhep rono ning mripate iki mripate karang wong kena aku iki ya wis ora apa-apa mau sore rame banget heeh wis kono-kono makngok kono-kono sing wah wis ora karu-karu ora apa-apa ya awake dhewe nang kene ya ming melu seneng-seneng mergo iki acarane manunggal fair heeh karang bos iki CS karo aku oh iya Gong tetembangan nembang apa kowe Gong ya wae sing nyuwara kaya ana sepur karang pinggir rel kok kene ayo Kang Gareng nembang apa manut aku dong Gong kowe nembang apa Gong wah ndak aku ya paling ora sing gumyak apa ya apa to nah kowe iki ngapae kok ora aku taren karo sik aku tak ngelingik mbokku ki melek apa ora oh melek ya kae kidul dhewe mbok kidule mbok gedhe piye mbok gedhe oh melek sing lare lek tusri sing iki tok ngetke ora kok wis ora usah meneng wae kok ndak doting cuwet ngene ayo Kang Gareng tetembangan nembang apa kae kala-kala takon karo gledhek kae sing ngedam nembang ya Jak gledhek nembang dalang kok iso wong dalang kondang kae ku wah kae apik lho kuwi cublak-cublak slungka lagu dolanan lugu bathok kathok elo aku jare bledek iso sluku-sluku bathok oh sluk-sluk nggak aku seneng kok ning seneng lho apane Kang Gareng brengose kuwi lho brengose ki apik tenan ning ya mau mung sak brengos ha cilaka masa wong yo mengar seneng karo brengos brengose nyilih kok ayo
iki nggo ngregengke men ra ngantuk nembang Gembira Loka wis ben wae menono munyuke apa amen kuwi kok ora apa-apa sak lakon Gembira Loka mendung melek ayo sing takon sing jawab iki engko sing wedok sik ibu-ibu sinden bareng kok gentenan jadal kompak sik endi wong 4 musuh wong 12 ajan ning aku percaya kok percaya ngapa nek wong wedok kuwi senajan to 4 tak kandhani rahasia iki rahasia apa wong wedok kuwi ketok 4 ning nek ditung 8 ora urus sing dhuwur bass sing treble maksudnya suarane iso loro ngono lho pancen pinter le ngolah kok ayo wingi dolan ndinduk neng gambira ya wis kono ya takoni ayo sing mburi karang iki suaraku ki jan peka tenan iki wingi dolanan tibu ayo Kang Sudiarto dipaske sik wingi dolanan tibu minggu tobu nonton warna-warna jae ana ontane ana sasakiwan apa-apa ana pengen pran ana kakangku Sudiarto kae ya dalang dadi nek kon ngepas-ngepaske iso wasis lha muni wingi dolan nang tinduk karo ngematke menteleng kae karang kae cok dadi gentho aku ya iso dadi gentho ning genthone jiri gentho kok jiri karang bebayani bar ketoprakan iso piring remuk kabeh. Ayo gentenan. Sing takon Intan. Wingi dolan nang ndi, Pak? Suarane jane kemayu Nanggang biro loka nah kae dina minggu torneng nonton warna-warna ono ontane munyak-munyak
ora apa-apa. Tak rasa-rasa. Mbok kanca-kanca mriki do kesele parkir kok. Orang mumet bingung men. Ayo aku ya tekan kene wis ora kono di stop kok rono ngulon. Lah karang yo kahanan dadi ora perlu kepiye-kepiye. Yo arep nembang apa kowe? Kowe rasa nembang-nembang. Omong-omongan wae kan oleh. Ya. Iki engko awake dhewe kudu luwih ngati-ati. Wong ngati-ati piye? Iki penak tenan e karangan. Apane? Sone iki jan makjul ngono. Bengi iki malah aling ewadene. Ewadene piye to? Aku rak kewan arep rondo keras sithik. Sesuk calone ana wong during-uring. Rondo lemes kok kaya kepengin cepet. Dadi dong-dong iki do perang iki nang batin iki. Aku kudu kepiye? Kurang bejane malah dadi blero. Wis ra apa-apa. Aku ki paling mangkel nek ngene iki yo ana bapak teko. Ya ngapa teko? Bapak ki nek teko ki yo malah yo ngadani-adani. Ora apa-apa wong tuwa ki wajibe kaya ngono kuwi. Kowe iki cok manut mulane nek karo bapak ki. Manut-manut kono ora manut aku. Nek wong tuwa kok yo isih seneng begejikan iki nek ora apik. Ayo olahraga kok. Ya ora apa-apa. Ning ati-ati iki ku ngene carane. Kok dijajal nek bapak teko aduh lik. Gak apa, ngono wis ben bapakmu men rasa dhewe. Lah dirasani tenan kae ketebang kae teko bapak. Ayo ndelik. Ayo kok. Ndelik ana kok. Ayo le. Tundho gagatingarang trisun diwinayang jati kapat mongko kalimo candala mongko kalimo candala leng-lenging jagat sanyata pat upate ula lanang bodhongkul sasi
kacandra inten-inten bumi yen to celeng-celeng beles senajan to kapendhem kat sak dedeg sak pengawe inten bumi katon mancur tejani jebul mung keplek puno kawan Kilurah Semar Badranaya ya bojo Kati Nayantaka pamomong wiji ratu tanah Jawa rikala semana mogok-mogok kaya tenggok melok-melok kaya tembok mijilipun Kilurah Semar Badranaya kinurmatan Sekar Pucung Kiyaine Paijan Sekar Pucung kasuwun luwe ewu Lurah Semar yen kinungguk yen jaluwa samar jojo mungal leer pawestri yen estri lambe cablek untuk siji kial kiyul idep ramyang mripat rembes irung sundi watang lalu deket ugek sak itu wong tua kok kaya ngene rasane dadi wong tua nek kelingan biyen ana anak ora ana dianak-anakke mbasan ana do sak karepe dhewe nek ngrasake bocah-bocah apa meneh kae garing ketoke tuwa nek ana wong wedok mlerok mripat ana wong papat sing dingetke kok ming siji mbok liyane iki do dingetke sing telu mangerke wiyaga wah mbok ya do didelok videone biyen dek taun 60 Petruke ya tunggal dene gawe kisruh wong tua dikon mangkat men tertib olah lali ora digawa lengane
dadekke pikir ora apa-apa wong tuwa teka direwangi marani karepe menso kumpul karo bocah-bocah malah do minggat wah mumpung wektune isih kok dadi dhuwur temen suarane iki piye tak tembangne gending mumpung gamelane saka nggone Pak Samidi penak tenan dasare Kyai Nio Dalang wah iki digratisi kae lanjut tretek tak gending aku ditintingke nemro rolomon wah harus pas iki rolomon iki aku kerintiken nemro tak dadekne sik karang yo kudu dipaske nemro rolomon aduh yono tak nembang